Pagi-pagi bikin orderan pizza, lanjut masak buat makan siang. Karena hari ini aku ada orderan pizza pagi, jadi aku prei gak bikin sarapan pagi ini. Sarapannya tumbas sego pecel 3000. Nah, setelah sarapan iki pak suami bantu aku bikin adonan pizzane, sementara aku nyiapno sosise karena orderan hari ini pizzane ku ada pinggirane sosis. Nah, setelah persosisan beres dan adonan beres, iki lanjut aku topping pizzane dan ini semua sudah beres, tinggal masuk oven. Lanjut aku masak buat makan siang. Iki aku arep gawe bandeng presto. Tak cuci dulu bandengnya tanpa disisiki ya, karena bandeng presto nek disisiki iku kurang cantik. Di blender bumbune, terus dimasak bandeng prestone. Sementara masak bandeng presto, tak sambi ngoceki sayure oyong, karena iki engko arep masak jangan bening oyong karo goreng tempe. Nah, bar diresiki oyonge terus diirisi koyok ngene iki, ditambahi jagung manis ben tambah suwedep. Terus tak sambi goreng tempe. Memang masake disambi-sambi ngene iki ben cepet. Nah, tempene wis mateng, lanjut goreng bandeng sing di presto mau, tak awaki ndok. Bar ngono penggorengan sudah beres semua, lanjut aku masak sayure. Nah, iki cukup panci diwehi minyak saithik, terus digongso bumbu sing wis diirisi bawang mbek brambang, terus dikei kunci ben ambune wangi, kok jangane sedep. Bar ngono nek wis layu kaya iki, terus tambah no air secukupe sesuai arep masak sak piro. Bar ngono enteni sampai umop. Nek wis umop, masukno sayur sing wis disiangi mau karo jagung manise, tambahno garam, gula karo kaldu bubuk. Terus tak imboi mihun jagung, jarno sampai umop, cicipi rasa, dan ini sudah siap dinikmati. Akhirnya pekerjaan hari ini beres.